Stop. Iki apa jenenge, Mas? Iki lemper. Di aplikasi jam ini, Mas. Oh iya. Burungan tuh toruk burungan. Ya, burungan tuh toruk. Seneng dulu video ini Dewi. Tapi ya, burungan tuh nyak kemana? Gabungkan sama kucing. Laki. Kucing. Dayanya lepas. Senang dulu video ini. Nah, itu. Iya. Sing rukun kok ada video iki lho, Mbak Boces. Nanti Boces. Pak mati. Boces mati. Apa? Tak mau mati dulu. Bisa lu nak ikut. Ya Boces. Emang ini deh. Sementara. Gak iso. Perkataan alhamdulillah. Alhamdulillah. Ayo sampean sini sampean. Sini. Sampean sini. Eh terus ditawani. Terus ditawani. Sopo? Ujung. Ujung sini nomor piro? Yo nomor 1 lho, Bang. Cari mana terapi main nih. Enggak boleh kayak gitu ya. Dimam cepetan. KTI, TKI, lindu KTI. Siap. Siap. Iki apa jenenge, Mas? Iki lemper. Lo sushi. Wow, sushi. Sushi Jawa. Lemper. Lah ya sushi Jawa, Sam. Lemper. Jajan? Iki ruko-ruko ini. Iki apa iki? Ini. Ya apa? Apa? Dimam. Jajan sore to. Aja dimam sak kres plastike lho. Iki. Nek kan nek no arek wedok ya iki. Aduh. Tetel. Tetel. Cuman arek iku iki tak icak atut. Eh. Biasa iku aduh lek jalan kepang dipangan sak godhongi. Iya. Because